Pondon kang Ros, ari re, kang Ros kaya delenggane panas atis temen, kena ngapai kok kang Ros? Oh kos. iya, kipi tartem ya, makanya ini kipi Mau kita ke nonton Indonesia karo, Singapura kok, aduh wesh, ke pusing temen panas atis pisang ya. ora guluh-guluh kok, wesh kali kanikul ya, aduh wesh, tegang baik konon kok, jantungan yang tertegan kan, kayak tertem. Padahal sih ya Singapur di kartu merah wesh, kurang kali, ya cuman kulunuh yang kebobolan, aduh wesh, anak-anak Indonesia kok kawetegang. copot becandung ngeko ya ikulu nulu ya dihat maning pembraket be asu ano baik aduh kaya kaya terik penalti yo ya aku nungkulu nulu no Indonesia aduh kaya pusing bayang temprengap kaya ndasku ya alhamdulillah bis menang yaus yaus ya, ya nungku peni finalnya.